Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Eko Abu Haris pinangka pimpinan Pondok Pesantren Nur Huda Gaya Menapa. Dumateng ingkang kinabekten para sesepuh, bini sepuh, para tokoh masyarakat, ugi dumateng ingkang kinurmatan bapak-bapak ugi ibu-ibu ingkang sampun rawuh wonten ing masjid punika. Ugi mboten kesupen dumateng ingkang kula tresnani adik-adik sekalian ingkang sampun makempal wonten masjid punika. Mugi-mugi sedaya tansah pikantuk rahmatipun Allah taala. Saderengipun pengaosan kawitan badhe ngaturaken sekedhik pawartos bilih pengaosan wonten ing sonten punika satosipun ingkang ngisi Al Ustaz Rai gelar LC Habibullah taala ananging qadarullah garwa beliau wau wonten ing sonten wau ngabari bilih nembe gerah boten saged dipun tilar. Kita tungaken mugi-mugi garwa beliau ingkang binaringan sehat saged pulih kados saderengipun, amin. Salajengipun ingkang ngisi pengaosan wonten ing dalem sonten punika inggih punika Al Ustaz Eko Abu Haris Habibullah taala, beliau saking pimpinan Pondok Pesantren Nur Huda Gaya Menapa. Kanthi irah-irahan inggih punika nikmat wonten sakinggilipun tauhid lan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Monggo-monggo kita simak sarengan mugi-mugi ndadosaken ilmu ingkang manfaat dumateng kula panjenengan sami. Para rawuh jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, wonten ing mriki kula mewakili saking panitia ugi takmir Masjid Al Hidayah ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pepanggihan, mugi-mugi perawan kanjengan tansah dipun ganjar pahala ingkang inggil wonten ngarsanipun Allah taala dan dipun tampi amal kesaenan punika. Lajengipun bilih wonten ing sonten punika wonten sedekah snack ugi unjukan menika saking Mbak Dias. Mugi-mugi menapa ingkang dipun sedekahaken dipun ganjar pahala ingkang inggil saking ngarsanipun Allah taala, ugi Allah gantos kanthi rezeki ingkang langkung kathah lan ugi barokah, amin. Monggo kita simak sarangan kemawon pengaosan ingkang badhe dipun wedharaken dening Ustaz dumateng ingkang kinabekten Al Ustaz Eko Abu Haris Habibullah taala wekdal ugi panggenan kula semanggaaken. Fadhol Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi lan nabiyya wa la rasula ba'dah. Alhamdulillah bapak-bapak kaum muslimin saha ibu-ibu lan ugi adik-adik ingkang mugi tansah pinaringan rahmat saking sisinipun Allah Subhanahu wa taala. Sugeng pepanggihan malih wonten ing kalenggahan sonten dalu menika. Monggo kita sedaya tansah ngunjukaken raos puji dalasan syukur nggih wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kita sedaya menika makhlukipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun cipta dening Gusti Allah. Tentunipun kita sedaya gesang wonten ing alam donya menika pikantuk kathah sanget nikmat saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Cobi Bapak Ibu menawi kita menggalih saumpaminipun nggih dumugi wedal menika kita dereng dipun cipta dening Gusti Allah. Pripun wae? Menawi Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten ing Al-Qur'an lam yakun syai'am mazkura. Mboten dados perkawis ingkang dipun sebat. Nami kita dereng dipun sebat, kita dereng dipun lairaken. Kinten-kinten nek tiyang niku mboten dipun cipta wonten ing alam donya panggenanipun wonten pundi, Pak? Nate napa dereng, Pak, menggalih? Nggih, alhamdulillah kita sedaya dipun wujudaken dipun wontenaken Allah Subhanahu
wa taala. Lajeng dipun wujudaken Allah Subhanahu wa taala menika mboten namung makhluk sembarangan mboten. Nate napa dereng Bapak Ibu kita menika menggalih saumpaminipun kita menika dipun cipta dening Gusti Allah dados makhluk ingkang mati. Contonipun napa Pak? Sela. Sela niku makhluk napa mboten Pak? Makhlukipun Gusti Allah. Ning makhluk ingkang mati, mboten gesang. Kinten-kinten nek kita sedaya menika dipun cipta dados sela pripun Pak? Nggih tentunipun mboten kados keadaan kita sedaya wonten ing kalenggahan sonten dalu menika. Lajeng kita dipun gesangaken dipun wontenaken dados makhluk ingkang naminipun makhluk napa Pak? Makhluk hidup. Nggih, makhluk ingkang gesang. Mboten namung sembarang makhluk ingkang gesang, Pak. Kinten-kinten nek makhluk sanesipun ingkang gesang, nggih, contoh sanesipun napa, Pak? Kinten-kinten nek cacing niku gesang napa mboten, Pak? Gesang. Umpaminipun kita menika dipun cipta dados cacing, Pak. Pripun, Pak? Nate napa dereng, Pak? Kita menika menggalih. Wah, saumpaminipun Gusti Allah niku nyipta kita sedaya dados cacing panggenanipun wonten ing panggenan ingkang peteng-peteng. Nggih. Saben dinten napa, Pak? Gubrak napa? Gupak napa? Endut. Nggih. Nate napa dereng Pak menggalih kados mekaten? Nek kita dados dipun cipta dados makhluk ingkang gesang ning dados welut misalipun, pripun, Pak? Kinten-kinten pripun, Pak? Alhamdulillah kita dipun cipta dados makhluk ingkang naminipun napa, Pak? Menungso. Nggih. Kita mboten dipun cipta dados makhluk gesang ingkang arupi napa misalipun? Uceng, pirsa uceng mboten, Pak? Uceng niku ulam nggih. Tapi nek dados welut, dados cacing kinten-kinten kita kelilipen napa mboten Pak wonten sak mlebetipun ndut. Nek kita dados uceng pripun Pak? Nate tilem napa mboten Pak uceng niku? Melek terus ketingalipun nggih. Mboten nate tilem. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala ngendikaken laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Temen ingsun Allah Subhanahu wa taala sampun nyipta manungsa dados makhluk ingkang paling sampurna. Alhamdulillah nggih. Dados Bapak Ibu kita sedaya pinaringan nikmat ingkang arupi nikmat dados makhluk ingkang gesang ingkang dipun cipta dening Gusti Allah wonten ing bentuk ingkang paling sae, paling sampurna. Ning kinten-kinten Bapak Ibu, menawi kita sedaya menika namung dipun cipta dados manungsa, tanpa kita menika dipun paringi nikmat ingkang salajengipun ingkang arupi napa? Nikmat agami Islam pripun, Pak? Dados manungsa ning tiyang boten iman pripun, Pak? Naudzu billah, nggih. Sami kalian napa Pak satu kewan nek tiyang niku mboten pikantuk nikmat napa hidayah. Sehingga nikmat hidayah menika kala ingkang saben rakaat kita suwun ihdinas siratal mustaqim. Nggih. Kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala dipun tetahaken dumateng mergi ingkang lurus. Awet menika nikmat buktinipun napa Pak? Siratal ladzina an'amta alaihi. Kita nyuwun dipun tetahaken mergi ingkang lurus merginipun tiang-tiang ingkang pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat napa niki, Pak? Nikmat Islam, nggih. Sehingga Bapak Ibu jamaah rahimakumullah wonten ing kalenggahan sonten dalu menika kita badhe sesarengan nyinaoni nikmatipun kita menika dados tiyang Islam ingkang pikantuk nikmat wonten sak nginggilipun napa Pak? Tauhid lan sunnahipun Nabi kita Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Tauhid niku maknanipun napa Pak? Nyawijiaken Gusti Allah. Awit namung agami Islam satu-satunya niku napa Pak? Basa Jawinipun siji-sijine napa setunggalipun Pak? Satu-satunya agami ingkang napa nauhidaken Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten agami wonten ing saknginggilipun donya menika ingkang nyawijiaken Allah kejawi napa Pak? Agami Islam. Sehingga nek tiyang niku mlebet Islam kedah ngucapaken ngikraraken ngakeni napa? Asyhadu alla ilaha illallah. Niki maknanipun kita sedaya menika napa Pak? Ngikraraken bilih mangke sakbibaripun kita menika mlebet dados tiyang Islam, kita namung badhe ngibadah manembah dumateng Ilah, Tuhan, Rabb, Pangeran. Namung sinten Pak? Allah Subhanahu wa taala. Nek agami sanesipun Islam Pak, sae niku Yahudi, nggih, Nasrani, Hindu, Buddha, Konghucu, napa malih Pak? Keyakinan nggih. Niki mboten wonten ingkang nyawijiaken Allah Subhanahu wa taala wonten ing ibadahipun. Sedantenipun dadosaken tandingan sekutu serikat kanggenipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita sedaya alhamdulillah dados tiyang Islam agami ingkang nauhidaken nyawijiaken Allah Subhanahu wa taala wonten ing ibadah kita sedaya. Lajeng ingkang nomor kalih alhamdulillah nggih. Kita pikantuk hidayah wonten saknginggilipun sunnahipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnah niki maknanipun napa Pak? Sunnah niku wonten istilah wonten ing masalah akidah. Benten maknanipun sunnah wonten sak mlebetipun napa Pak? Ilmu hadis. Benten maknanipun sunnah wonten ulama napa fikih. Bentenipun napa Pak? Sinten ingkang pirsa Pak? Sunnah miturut akidah niku napa Pak? Sunnah miturut ilmu hadis niku napa Pak Bu? Sunnah miturut ulama fikih niku napa Bapak Ibu? Sami napa benten Bapak Ibu? Benten nggih. Sunnah miturut akidah maknanipun napa Pak? Thariqah, mergi syariat tuntunanipun sinten Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manawi sunnah miturut ulama hadis maknanipun napa Pak? Sanesipun Al-Qur'an. Nggih menika napa? Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus nek ulama hadis ngendikaaken sunnah Nabi maksudipun napa? Hadis Nabi. Terus agami Islam niku sumberipun enten Al-Qur'an kaliyan napa? Sunnah. Berarti nek sunnah niki napa Pak? Sanesipun Al-Qur'an. Nggih menika napa? Hadis-hadisipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi miturut ulama fikih sunnah niku benten malih. Enten amalan ingkang hukumipun wajib, wonten amalan ingkang hukumipun sunnah, wonten amalan ingkang hukumipun mubah, wonten amalan ingkang hukumipun makruh, wonten amalan ingkang hukumipun napa Pak? Haram. Lah nek miturut ulama fikih sunnah niku napa Pak? Amalan menawi kita tindakaken pikantuk ganjaran, nek kita tilaraken boten kita tindakaken boten dosa. Lah kinten-kinten ira-iraan wonten ing kalenggahan sonten dalu menika kita bersyukur dumateng Allah pikantuk nikmat wonten saknginggilipun tauhid lan sunnahipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku miturut ulama akidah, ulama hadis napa ulama fikih Pak? Sinten ingkang saged jawab? Kinten-kinten irah-irahan wonten ing dalu menika nggih, nikmat kita sedaya dados tiyang Islam pikantuk nikmat wonten saknginggilipun tauhid lan sunnahipun Nabi. Sepindah malih pertanyaanipun niku miturut ulama akidah, ulama hadis napa ulama fikih Pak?
hadis. Berarti nek ulama hadis maksudipun sanesipun Al-Qur'an. Nggih, berarti kita bersyukur dumateng Allah pikantuk nikmat wonten sak nganggilipun agami Islam ingkang miturut hadisipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kirang pas, Pak. Nggih, ingkang leres sunnah wonten ing ira-iraan dalu menika maknanipun miturut ulama akidah. Dados kita sedaya alhamdulillah pikantuk nikmat dados tiyang Islam ingkang wonten sak nginggilipun tauhid lan sunnahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudipun nggih menika kita menika dados tiyang Islam wonten sak nginggilipun thariqah mergi tuntunan syariatipun ajaranipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Islam ingkang dipun ngendikaken Allah, nggih. Kedah kita suwun dumateng Allah saben-saben rakaat. Ihdinas siratal mustaqim. Kita nyuwun dipun tedahaken mergi ingkang lurus, nggih. Niku maknanipun mergi ingkang lurus, nggih menika Islam. Ingkang Islam kala wau wonten sak nginggilipun tauhid, nggih. Islam ingkang estu-estu manembah ngibadahipun namung dumateng satu-satunya Rabb, satu-satunya ilah. Nggih menika sinten Bapak Ibu? Allah Subhanahu wa taala. Sehingga nalikanipun kita mlebet Islam wau sampun kita aturaken ngucapaken napa Pak? Asyhadu alla ilaha illallah. Nggih, kita nyekseni bilih mboten wonten sesembahan ingkang berhak kita ibadahi kejawi namung piyambakipun Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi Islam ingkang lurus ingkang dipun ngendikaken Allah siratal mustaqim, nggih menika Islam ingkang miturut ajaranipun, sunnahipun, syariatipun, tuntunanipun, contoh saking sinten Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tiyang Islam niku nalikanipun mlebet Islam boten namung ngucapaken syahadat tauhid asyhadu alla ilaha illallah, ninggih ngucapaken syahadat sunnah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mananipun napa Pak? Nggih, tiyang ingkang mlebet Islam kala wau namung badhe nyekseni nggih bilih ingkang berhak dipun ibadahi niku namung Gusti Allah. Lajeng tiyang kala ugi nyekseni Nabi Muhammad kita sedaya menika nabi lan utusanipun sinten? Gusti Allah. Berarti anggenipun kita menika ngibadah namung dumateng Allah menika namung kanthi tata cara ingkang dipun ajaraken, dipun tuntunaken, dipun syariataken sinten Pak? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mboten badhe ngibadah dumateng Allah kanthi tata cara sanesipun tata cara lan ajaran syariatipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ulama ngendikaken Bapak Ibu, nggih, pintu ngibadah dumateng Gusti Allah, nggih, sakbibaripun dipun utusipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sedantenipun tertutup. Kejawi pintunipun sinten Bapak Ibu? Pintunipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artosipun boten mungkin kita menika saged ngibadah dumateng Allah kanthi menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti Allah kejawi kanthi menapa ingkang dipun ajaraken, dipun tuntunaken, dipun syariataken Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging napa niki penting, Mbak? Nggih. Awit Bapak Ibu ibadah kita sedaya menika kedah dipun landhesi kalih perkawis. Perkawis ingkang nomor setunggal ibadah kita sedaya menika dipun landhesi napa Pak? Tauhid, nyawijikaken Allah Subhanahu wa taala. Para ulama ngendikaken tauhid niku kanggenipun ibadah kados napa Pak? Thaharah nalikanipun kita menika salat. Thaharah niku dados syarat sahipun napa Pak?
salat. Taharah niku contonipun napa Pak? Wudu. Tiang salat tanpa wudu sah napa mboten Bapak Ibu? Mboten. Langsung salat Allahu Akbar nggih, mboten wudu. Salatipun mboten sah. Salatipun mboten dipun tampi. Samanten ugi tiyang ingkang ibadah manembah dumateng Gusti Allah nggih. Nek mboten kanthi syariat tata cara sunnah thariqah merginipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggenipun manembah dumateng Gusti Allah. Contonipun salat nggih, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manembah dumateng Gusti Allah niku kanthi cara napa Pak? Salat. Nah, tata cara salatipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ingkang kedah kita tiru. Kita contoh nggih, kita nderek menapa ingkang dipun tindakaken Nabi nalikanipun salat sehingga Nabi ngendikaken sallu kama raaitumuni usolli nggih. Nabi nate paring dawuh dumateng para sahabat, sallu he para sahabat salato sira kabeh kama raaitumuni kaya sira kabeh ngerti ingsun sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam usolli nindakaken salat. Dados Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuhaken para sahabat niku menawi salat napa Pak? Kados tata cara ingkang dipun contohaken dipun ajaraken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala contonipun salat Pak. Nek mboten persis kados napa ingkang dipun ajaraken Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti napa Pak? Mboten dipun tampi dening sinten? Allah. Sehingga niki nggih pentingipun kita sedaya napa Pak? Sinau babakan fikih. Sinau babakan tata cara ibadahipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artosipun Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, perkawis-perkawis agami ingkang dereng kita mangertosi niku langkung kathah tinimbang perkawis-perkawis agami ingkang sampun kita mangertosi. Sehingga Bapak Ibu pados ilmu niku kewajiban kangge sedanten tiyang Islam. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Pados ilmu niku setunggalipun kewajiban kangge sedanten tiyang Islam. Jaler estri sedantenipun wajib napa Pak? Pados ilmu. Anem sepuh tasih alit sedantenipun wajib pados ilmu. Longgar mboten longgar wajib pados ilmu. Nggih. Sempat mboten sempat, sugih napa melarat sedantenipun wajib napa Pak? Pados ilmu. Ilmu ingkang dipun maksud napa Pak? Ilmu tata cara manembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ilmu ngenani nauhitaken Gusti Allah. Pripun kita sedaya menika nyaosaken sedanten ibadah kita sedaya namung dumateng sinten Pak? Allah Subhanahu wa taala. Dados niki Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pentingipun kita sedaya nggih mensyukuri nikmat menika kala wau. Awit tiyang Islam niku kathah werninipun. Wonten tiyang Islam ingkang namung sekedar ngaku-ngaku napa Pak? Islam. Nggih. Ning isinipun keyakinanipun boten nyawijikaken Gusti Allah. Isinipun ibadahipun menika napa Pak? Mboten miturut menapa ingkang dipun tuntunaken, dipun ajaraken Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, nggih, kita sedaya bersyukur dumateng Allah pikantuk hidayah napa wau Pak? Dipun cipta, dipun wontenaken Allah wonten ing alam donya. Lajeng ingkang nomor kalih kita bersyukur dumateng Allah dipun ciptakaken boten namung sembarang makhluk, kita dipun cipta dados makhluk ingkang gesang. Boten dipun cipta dados makhluk ingkang mati.
Lajeng dipun ciptakaken makhluk ingkang gesang boten namung sembarang napa Pak? Makhluk ning kita dipun ciptakaken dados manungsa, makhluk ingkang paling sampurna. Nggih. Cobi nek kita menika dipun ciptakaken napa Pak? Dados kewan ingkang mengke nalikanipun Idul Adha dipun sembelih napa Pak? Mendo pripun Pak? Raosipun pripun Pak? Nggih, khawatir. Alhamdulillah kita dados manungsa ingkang nggadahi pikantuk syariat ingkang nyembelih korban. Mboten dipun ciptakaken dados makhluk ingkang dipun sembelih nalikanipun dinten riyaya Idul Kurban. Cobi menawi kita menika dipun cipta dados napa Pak? Ayam potong ingkang umuripun namung pinten dinten Pak? Wonten ingkang ternak ayam potong niki Pak? Umuripun namung pinten dinten Pak? Nggih, sepaling dangu niku sekawan dosa dinten pun dados napa Pak? Daging pun dados fried chicken pun dados ayam geprek. Nggih napa mboten? Alhamdulillah kita sedaya dados napa Pak? Manungsa. Ning manungsa tok nggih, nek mboten pikantuk nikmat Islam pripun Pak? Rugi dados tiyang ingkang mboten iman. Nggih. Lan Islam ingkang tentunipun dipun ridhoi, dipun restui dening Allah Subhanahu wa taala, nggih menika Islam ingkang dipun bangun wonten sak nginggilipun tauhid asyhadu alla ilaha illallah, lan Islam ingkang dipun bangun wonten sak nginggilipun sunnah thariqah ajaran syariat Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki Bapak Ibu nggih ingkang saged kita waos wonten ing kalenggahan sonten dalu menika isaipun kantun 6 menit nggih. Kula kinten mboten perlu dangu-dangu, materi pengaosan niku mboten perlu napa Pak? Dangu. Mengki nek dangu-dangu pripun Pak? Bosen. Nek dangu-dangu pripun ngantuk. Sehingga niki tasih wonten wekdal kirang langkung 6 menit menika kangge sesi tanya jawab. Menawi wonten ingkang dereng paham, wonten ingkang dereng jelas, wonten ingkang badhe dipun aturaken, badhe dipun tangletaken kasumanggaaken. Monggo Bapak Ibu, adik-adik. Monggo. Ibu-ibu. Sedanten pikantuk tanglet niki Pak. Monggo, panitia nggih pikantuk niki, takmir nggih pikantuk. Monggo. Bebas Pak, nggih. Pertanyaanipun bebas. Mboten kedah sesuai kalawan materi. Materi napa kemawon, pertanyaan napa kemawon insyaallah menawi saged kita jawab. Nek mboten saged nggih tentunipun napa Pak? Mangke saged dipun tangletaken ustaz sanesipun. Monggo Pak. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Lewat dari Indonesia Nggih. kata saya paham. Nggih. Berapa paham itu yang akan masuk surga itu hanya satu paham. Nggih. Untuk menyikapi hal tersebut, motivasi melakukan dengan panjenengan masyarakat dengan golongan jamaah buat dari paduan golongan ini pun umat Islam golongan ini. Sampun Pak. Ini sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam bentuk yang paling sempurna. Nggih. Baginya dengan Allah yang lain. Nggih. Kesempurnaan itu di bagiannya apa? Oh nggih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pertanyaan ingkang saya sangat nggih. Bilih wonten ing Indonesia niku pahamipun kathah sanget. Sehingga kiyatipun menapa nggih supados kita menika dados
pemahaman utawi nggadahi pemahaman ingkang selamat ingkang dipun jamin dening Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi wau sampun dipun sebataken paham niku kathah sanget wonten 7 dosa langkung niku sampun dipun ngendikaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten ing hadis iftiraqul ummah. Nabi ngendikaken bilih tiang Yahudi niku mangke badhe dados 7 dosa setunggal napa Pak kelompok nggih. Tiang Nasrani badhe dados 7 dosa kalih kelompok. Kinten-kinten tiang Yahudi 7 dosa setunggal niki ingkang selamat namung setunggal sinten Pak? Ingkang nderek syariatipun ajaranipun sinten Nabi Musa. Nggih napa mboten Pak? Tiang-tiang Nasrani ingkang berpecah belah dados 7 dosa golongan kelompok ingkang selamat namung setunggal kinten-kinten sinten Pak? Ingkang nderek syariatipun ajaranipun sinten Nabi Isa. Semanten ugi Nabi ngendikaken sataftariku hadhil ummah, umat Islam menika ugi badhe berpecah belah nggih ila salasin wa sab'ina firqatan dados 7 dosa 3 kelompok kulluha finnar sedantenipun mlebet neraka senajan boten langgeng nggih ning mampir yen teng neraka enten sing terus yen nggih illal wahidah kejawi namung setunggal. Ajeng Nabi ngendikaken setunggal niku sinten Pak? Wahiya al jamaah. Setunggal niku nggih menika al jamaah. Mulane sakniki enten tiyang ingkang ngaku napa Pak? Islam jamaah. Nggih, dijenengke Islam jamaah gen napa Pak? Selamat. Ning ingkang dipun hukumi dening Allah mangke napa naminipun napa praktekipun Pak sifatipun? Praktekipun sifatipun mboten kok naminipun. Senajan naminipun dijenengke Islam jamaah, Islam ahli surga, Islam sing gadah napa Pak? Kapling swarga misalipun nggih. Nggih mboten dipun anggap niku mangke langsung mlebet swarga ning mampiri enten neraka nek mboten napa Pak? Nderek napa ingkang dipun syariataken sinten Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane wonten ing hadis kala wau para sahabat tanglet man hiya al jamaah ya Rasulullah. Sinten niku jamaah do Rasulullah? Nabi ngendikaken ma'ana wa ashabihi al yauma. Sinten ingkang nindakaken agami kados napa ingkang dipun tindakaken Nabi lan para sahabat. Sehingga wau nggih sampun kita aturaken bilih Islam ingkang leres. Kita alhamdulillah mugi-mugi pikantuk nikmat wonten sak nginggilipun nikmat Islam ingkang wonten sak nginggilipun tauhid lan sunnahipun Rasulullah. Maksudipun napa Pak? Nggih. Kita nderek napa ingkang dipun ajaraken dipun syariataken dening sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun praktekaken dening para sahabat. Sehingga keyakinan kita sedaya, amal ibadah kita sedaya, muamalah kita sedaya timbanganipun standaripun napa Pak? Dipun wangsulaken dumateng Nabi lan para sahabat. Sebab Nabi jelas, para sahabat menika jelas generasi ingkang dipun jamin nggih paling sae dening Allah lan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti napa Pak? Kita belajar nggih sinau terus berusaha memahami napa Pak? Sunnahipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariatipun ajaranipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalebet niki kita sedaya ngesangaken nggih majelis ilmu wonten ing malam napa niki Pak? Sabtu menika supados kita menika kenal mangertosi sunnahipun Nabi, syariatipun Nabi, thariqahipun Nabi, ajaranipun Nabi, sehingga kita menika saged ngamalaken sabibaripun gadhahi ilmu saged ngamalaken sehingga kalebet napa al jamaah nggih menika umatipun Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku jawaban ingkang nomor setunggal. Jawaban ingkang nomor kalih, manungsa menika dipun cipta dados makhluk ingkang paling sampurna.
sampurna saking sisi napa Pak? Pertama jelas manungsa menika dipun istimewaaken saking sisi napa Pak? Akal, nggih. Namung manungsa ingkang gadah napa Pak? Akal. Manungsa kalih jin tok. Mulane sing wajib nderek syariatipun Nabi namung napa? Manungsa kalian jin. Mulane ingkang wajib ngibadah niku namung manungsa kalian jin, nggih. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah mboten nyipta jin lan manungsa kejawi supados jin lan manungsa menika ngibadah namung dumateng Allah. Dados ingkang wajib ngibadah niku namung napa Pak? Jin kalian manungsa, nggih. Ning manungsa langkung sampurna tinimbang jin, langkung mulya tinimbang napa Pak? Jin. Mulane manungsa ampun malah napa Pak? Ndadosaken nggih. Napa niku? Jin niku dados napa? Atasanipun. Nggih. Enten tiang-tiang ingkang mundi-mundi napa Pak? Jin ingkang nunggu panggenan-panggenan tertentu. Lah niki mboten pikantuk. Wong manungsa niku langkung utami, langkung mulya tinimbang napa Pak? Jin. Buktinipun napa Pak? Manungsa niku langkung mulya tinimbang jin. Para nabi lan para rasul sedantenipun saking sinten Pak? Manungsa. Nggih. Mboten wonten nabi lan rasul saking kalangan jin. Nggih napa mboten Pak? Bahkan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakwah dumateng kaum jin. Ning mboten enten nabi saking kalangan jin ingkang dakwah dumateng napa manungsa. Niki nedahaken bilih manungsa menika makhluk ingkang langkung mulya. Mulya ingkang nomor kalih saking sisi napa Pak? Bentuk penciptaan. Nggih. Menawi kita manungsa dipun bandingaken kalian satu kewan Pak. Kewan nggih gadah tangan, tiyang nggih gadah tangan. Kinten-kinten astanipun sae pundi Pak? Manungsa napa kewan Pak? Nggih. Tanganipun manungsa kalian tanganipun kethek sae pundi Pak? Wajahipun manungsa kalian wajahipun napa Pak sanesipun kethek? Sae pundi? Manungsa. Dados saking sisi fisik, saking sisi penampakan, saking sisi bentuk niku manungsa napa Pak? Bentukipun langkung sampurna nggih. Talinganipun, grananipun, tutukipun, wajahipun, astanipun, sukunipun, masyaallah badanipun menika sedantenipun langkung sampurna tinimbang makhluk-makhluk sanesipun. Niki pun mlebet wekdal Isya Pak. Sampun nggih pun blandang sekawan menit. Cekap berarti nggih. Mangke nek tasih wonten pertanyaan saged dipun tangletaken sabibaripun pengaosan mboten napa. Nggih, utawi sanes wekdal mekaten Bapak Ibu ingkang saged kita waos sesarengan wonten ing kalenggahan sonten dalu menika namung sekedhik ngimutaken dumateng jamaah sedaya nikmat menika kala wau mugi-mugi manfaati wonten kekirangan lan klenta-klentunipun atur. Kaula nyuwun pangapunten. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.